Tujuane ya ora wurus. Ngaco kowe. Sampun dereng. Nyamun dengkul memulane kok kacamata kok tangguh kok tekan dada. Yen sampun sumawi monggo ndherekaken swangsanipun Kang Rama. Sinowati jagat kang Iki ngapa, Mak? Aduh mati aku aduh. Malah sing mumet aku dadi aku sing ora inget Purwoduk Sima. Nglecak kowe iki apa? Duk Sina kok Duk Sima. Sampun dandan Rama. Ya wis. Yen panjang wis dandan, monggo paman kula manggaken paman uji panggilipun badhe. Ndhaupaken yoga kula sarjuksa. Wis tumata lemu dandan, Ger. Sampun. Ketingalipun sampun sedaya sampun tumata. Wis gak pamit karo ramamu. Rama nyuwun pamit badhe rabi. Yo. Ibu apa nggih? Badhe nyuwun pamit mugi-mugi ndang kagungan wayang nggih Bu nggih. Iya. Matur nuwun ya, Mbak. Nggih iki Raden. Selayere kari. Moh kembenmu. Patang tahun ra tak kumbah. Nanggo slenting-slenting ngono lho. Masing malah mumet ki aku sing mumete. Penake ya, Mbak. Nggih Raden bagus. Pangastunipun Rama kula suwun monggo Yang. Kula nyuwun pamit nggih. Atus-atus paman.
Enjing bidal gumurang gawe sangjaning prawadya yang aku muru bendhe munyo mangungkung munyo ngungkung gong bere munyo mageter sinau swaraning turangga mijil Paman Arya nyadong dawuh ingkang putra ngawangga paman nyadong dawuh Dursasana kula nusurta Paman nusurta paman ke putra Bagus Dewi paman cangkeme yo paman semuni kula nggih menapa sampun adat saben yen Kurawa bidal ngaten caranipun nggih lah nggih ngipun ngatur paman dos pundi anggen kula ngatur menika sampun boten badhe kirang namung watak pantune Kurawa pancen ngaten kurang duga prayoga kurang tata trapsira paman kendel rumiyin kula tak pinanggih Hel Kurawa nggih dar saiki Yayi Dipati kula kok Prabu kowe men resik nggih Dursasana nggih kowe ngadhep sapa nggih paman sing nguni iki sapa nggih pepunden kula sapa pepunden kok ora tok ajeni nggih jawab nggih mboten nggih yen kudune kowe ngajeni mergo iki sesuli wong atuamu iki kadange Ibu Gendari nggih jugitan nganti kaya bagus-bagusa nggih lanung sing bengak-bengok wedar kapok kapan kowe kowe ngerti Garuda ngertos Antasawara Srawung nggih srawung kae tau bengak-bengok kaya kowe mboten njuget kaya kowe tau mboten ning yen ana para gawe merantasi ana apa-apa mungkasi gawe ora kaya kowe bengak-bengok nang Suwerta ana dawuh minggat nggih kae sing ting pencilak kowe maling kae ora ngajeni karo wong tuwa mulane kowe ora pecijilan mulane ngadep wong pecijilan matamu lah isin-isin ki ngisi-sisi wong apik-apik ngene iki pecijilan anggepmu ya bener waduh kula nggih lepat iki kok datang nganggo joget ngopo kowe asik nggih kok Prabu nggih asik anggepmu kowe bener ngandani kancamu kowe ya luput nggih nggih Yaganala nggih Druhun kowe sampun dangu nggih sampun dangu apa le Druhun sampun dangu kok Prabu nggih sawet nembe mireng menika to yen kula Druhun waduh mumpun kasep alah dunekke Druhun wah mempeng ora jamak-jamak kuwi lho kowe iki luput ngadep wong tuwa ora ngerti subasita ora ngerti tata trapsira malah bengak-bengok nggih mundur nggih lho dingengei nggon lho awas kelingguhan seneke kuwi yo dikandhane ora nggugu kupinge do seleke ngendi nggih kapok ora ngopo disengkuni kok bangeten lho ngendina Srawung lho padahal kene damu kok mah nyukurake iki rek bangeten sengkuni iya kowe sengkuni ora ana wong kowe titenono kowe wanine ngancam ya men kowe wanine ana Koko Prabu kok rasa maju nggih ditimbali nggih mangke nek wonten wong panjenenganipun nimbali kok ana wong crathu kula bandheme boto sirahe kapok ora kowe panjenengan mawon nggih sing ngendika mangke ndak kula disepelekke Yai Dipati kula Koko Prabu Yai Dipati dudu kowe oh kuping bosok tenan sing bosok iki kowe kuwi wong kene ngendika meni Yai Dipati kok kono kula krungu muni Jumar ngono kok ya wasna wedange tak slodokke ngono belum tak iling
Ndeneh ning kono ki ya ngopo? Kurawa paling boros kowe iki. Nek melu aku sing ragat aku sing nyupir aku. Maka rasane kok juragan kowe. Salahe ngejak, ayo. Wangi sulan ya. Wani wangi sulan nggih. Mboten. Diagan ditangu. Nggih, ana wong celathu sing ora tak timbali, ana boto mabur mampir ae. Wedi ra kowe. Wedi wae kok iki. Sak rombongan iki wedi dhewe kae sing tak wedeni kok. Nek liyane iki apa? Sapa sing wani karo aku? Jaman ning Jodipati ana sing wani karo aku ora eneng. Kakang kowe tak sikat kok. Kang Mas Bimbang kok rasane karo ora wedi ya. Bimbang kok rasane iki. Wis omah iki dadi wedeni kepadane. Bojoku ayu dhewe sak kula arep ngopo. Sapa sing padha? Ayo. Kang Sabdo Tirtanata padha wae bojone nek ora. Kae mengko plembungan ngono kok. Nek tek ora cantik. Pamer. Mampir sih, Man. Mampir. Neng ndi? Nggen kula. Nggih ndi? Sing dereng kula lepono lho. Munyuk. Aku ki pernah tuwa Mas Binyek. Kowe ora mung wae. Nggih. Mujinggot barang. Pun dangu kok Prabu kula ingoni tuma sesuk. Kowe ya wani-wanine lho. Kowe nek mboten kula mboten wani ya, Mas. Kowe lungguh karepen anak Prabu Baladewa ngendika. Nggih, iso meneng. Saged. Menengo. Nggih. Aku tak nimbali Yai Dipati ora crigis. Nggih. Sapa ngentut ya? Angger Dipati. Mboten dadi kula Paman. Kowe kok kartemal. Wah, sanes kula. Tirtanata mboten. Paling-paling durma gati. Kok pateni kowe engko. Aku kepiye kowe iki, Cuk? Mungkin iku ora ngerti apa-apa si traksi. Modar. Nyelok-nyelok kene arep paring dawuh kok ya ana sing ngentut jen mangkel nang Kurawa. Paman piyambak? Wah, mboten. Kula. Baladewani. Kengedenen. Wah, juragane ngendet. Angger Dipati anak Prabu Jaka Pitana ngawontenaken pasewakan ageng ngrembak bab anggenipun anggadhahi niat palakrama kang putra Sajogsima badhe nggayuh putri saking Sungging Wana ingkang pitumbasanipun Dede wujuding Bandha Perbiya namung sinten ing kiyat junjung dhateng manudya menika badhe dipun ladosi saklaminipun. Lajeng kula kaparingan dawuh supados nata para Kurawa supados pacak pabarisan sedaya dipun dadosaken pengiring anggenipun saksana kang putra Sajogsima tumuju wonten ing negari Sungging Wana kedah nganti pangki jumpana Tandukrama pinangka mboyong calon temanten putri nggih. Karna linian roside purnaming manca jajanira ning mandhegani Kurawa sinten Koko Prabu? Tak pasrahke marang Yai Dipati. Aja nganti pegat ing kaparainan. Iki
iki mengko mlebu ana kukubaning negara liya aja nganti dilokke yen Kurawa kurang tata trapsira cekap ingkang rai badhe ngatur lan pranata para Kurawa. Paman dipun tata, Pak. Nggih, ayo Dur. Dong hati-hati monggo. Dipun sarengi Nyai Dipati. Monggo nggih, pun sange gamelan. Nggih. Nyai Dipati budal. Nggih. Rasa gamelan. Nah, pengiritan iki. Mangkat salasi. Mangkat. Didemluk engko. Nyuwun pangestu Koko Prabu. Hati-hati. Mangkat. Nggih. Badhe ndherekaken Koko Adipati kan. Yo mangkat. Nggih. Kae. Kowe ter kono ter sik ter. Nggih. Oh keren-keren wayang. Nyuwun pangestunipun Koko Prabu. Hati-hati. Kae. Kowe kena shot. Shot sinten? Shot tamu kowe iki lho. Nggih. Wis kono dhisik kono. Aku keri engko. Nyuwun pangestu Koko Prabu. Hati-hati. Kae. Sinten? Kowe kuwi. Mangke kula Koko Prabu. Mangke yakin, mangke. Mangke Koko Prabu yakin mangke kula. Tese aja ngudut-udut yen Koko Prabu yakin mangke. Dur, sono. Kono mangkatake dur kowe iki. Nang kono melu uyon-uyon kowe engko. Aku menyangkari ujian aku iki. Ya nyuk, wah. Dosene ki nek ora ana aku moh nguji tak mongi. Aku tersayang aku ki mahasiswa tersayang. Dapurmu kok ngono tersayang. Juga ceplok jasmu kowe. Mangan. Gila kan joget. Gila-gilae. Yo. Kowe mangke riyen Koko Prabu mangke yakin mangke. Kowe iki sik kok maling-maling loro kuwi lho. Oke. Kuwi. Nggih. Matane. Ge kowe mangke riyen Koko Prabu. Nembe anyang-anyangen kula Koko Prabu. Mangkat. Nggih, nyuwun pangestu Koko Prabu. Nggih. Mangkat. Nggih, kok ngegem watu ya. Medal mriki kemawon Koko Prabu mangke. Metu mburi lampu ora urus. Wah, jeblok sirahe. Kurawan slewengan laku aja takut tusuk. Kancanging cinatugis kang amgel kawi. Kocapa lampahing para Kurawa kang tujuman manjing jroning wana ing pangangkah enggal bisa tumekang ing negari Sungging Wana. Den rencangi nerjan tepasing ora digritingat Cala Paswirya dadi. Amyak glagah alang-alang kang dhuwur sak dedeg sak pengawi kumeras sak swarawi. Genti kang winursita nenggih kang lumaksana datan keksi kocap kang lenggah wonten ing kasatriyan Madukara. Dewi Wara Sembadra ingkang tansah anengga ingkang putra Raden Abimanyu kang nandhang yodi. Dene sawetawis ingkang Araka Raden Janaka datang kepareng kondur.
amung siniba marang ingkang putra Den Gatotkaca. Dewi Warasubadra sawunya prisa marang ingkang putra Den Gatotkaca pungun-pungun tiasing wardaya tebih cinaketaken segera tinimbalan. Surum diwangkara kinggil Kler manuk sweng driya manuk sweng madananira layung kumbel kucemranyo hamradani bring saliran hipun melestenya ludira kawang manggegono beng sumirat watanan layung aja koyen to nampa sapu dendhaning Jawata Abimanyu aja jeneng para yen to nampa sesiku sangka para leluhur aja nganti kowe kang nampa wewalak sangka para kadang kang rumangsa tok reh kang sarta tok parentah
anakku wae nggih yen duwe panandang yodi kaya mengkono aja kowe isih muda. Isih kudu nyipati marang glaring jagat Abimanyu. Kanjeng Ibu, kula kinten Dimas Abimanyu mboten badhe saged enget Purwoduksina. Wedal menika kula ingkang kaparingan dawuh dumateng sedaya para pepundhen Pandhawa supados amerpeki kasatriyan Madukara. Dene ingkang putra nyipati kawontenan kadang kula Dimas Angka Wijanandang Yodi kepareng ibu kula triparing dawuh menapa ingkang pinangka lantaran lan punapa ingkang pinangka sababipun Dimas Abimanyu ngantos kagungan panandang yodi mekaten Ibu. Wanudyaya Tama ngambararum ngambararum sang kusuma yata mawur madu pronto madu pronto aku ora ngira yen to Gatotkaca kang marak swanana ngarep anakku. Padha Basuki kula pangestunipun Ibu kados mangke widodo sungkem kula kunjuk tak tampa kanthi bungah. Kowe nampa dawuh sapa? saking para pepundhen supados tuwe dhumateng kaluhuranipun Ibu lan kawontenanipun Dimas Angka Wijaya. Jer panandhangipun Dimas Angka Wijaya para sepuh sampun sami prisa. Kejawi namung Paman Janaka indut nate kundur lirwa dhateng jejiban, lirwa dhateng kewajiban tumraping negari. Wis ora tak pikir bab pepundhen Pangeran Janaka lali marang garwa putra. Inging baku yen to para pepundhen padha dawuh marang jeneng para supaya tilik marang karaharjanku, aku mangki kawidadan nang ngadimu kaya ngono. Gek kepiye kula sapa ingkang bakal suka pitulungan marang Kadang Angka Wijaya. Wedal menika kula nderek wonten pundi kangge kula badhe ngupati wisada murih Dimas Angka Wijaya tumuli Waluya jati temahing Waluya. Duk rikala kowe swanana setinggil negara Ngamarta kowe nyipati rawuhe Koko Prabu Bathara Kresna apa ora? Mboten. Dadi durung rawuh. Dereng. Kowe tak utus swana ana Ndwarawati. Karepin Koko Prabu prisa kahanane adimu kula. Gatotkaca kining mabagreng mamu. Pamunyuri sang bala srangga. Kula nyuwun pamit swan dhateng Ratun Ndwarawati supados nyuwun dhateng Prabu Bathara Kresna murih ngusadani Kadang Dimas Angka Wijaya. Mengko yen didangu marang pepundhenmu Koko Prabu Bathara Kresna bab pepundhenmu Pangeran Janaka aja matur yen lera marang kewajiban mengko ndak aku sing nampa duka. Nggih. Ben tak ujane wong lanang arep nemoni apa karo anak bojo ra kelingan. Nyuwun pangestunipun Kanjeng Ibu. Ngati-ati yo nggih. Nggih.
semangka hangguru sesumbar mawalindo bumi kunjing kumaludo kuntura ketung umap sang joloniti wah Gatotkaca iya Siwa Kartomarma Arnandi sing kudu pitakon aku Arnandi kowe mlebu kukuban negara Ngamarta iki bakal tak nggo nunut liwat tumuju ing Sungging Wana kancamu pira arep liwat dalan kene yen pancen mung kowe ijen terus nanggonmu lumaku yen kliwat sangka wong limu kowe prajurit mesti bakal duwe pakartyala tumraping para pepundhenku Pandhawa mula semingkira nyimpang dalan yen kena tak pirma kani becik aku sak prajurit sak rombongan tak nggone liwat aku sak wadyabala ora kena bajut lakumu mbok menawa aku duwe cubriya marangku yen kowe bakal tumindak culika mestine kowe ora gelem tak dakwa mula semingkira nyimpang dalan wah sing cepak liwat kene ndadakku kan rembug tok ulung dalan ora wani karo Kartomarma sing tak wedeni apamu waton ora ilang tak kedhe tebak ambrul dadamu prira gembol ndasmu modele sikut-sikutan Modar ukan pola Harmodar kukan pola ayo kowe mbayangno to arep turu karek polahe mesti usil ya nek pertama ya
mesti rindik. Tur polahe ora koke. Ini nek arep semaput mesti polahe beda. Masalahe iki mau matuk ngono gadamu ngenangi ndasku. Njur aku mlaku rono-rono wong tak kira nek ndasku kilang. Jebul tak dumuk isih utuh. Aku capeng dinggo ngampet mumet jebul buyer ngambruk. Gelut karo sapa? Gatotkaca, waduh. Kakok iso kerengan karo Gatotkaca. Piyambakipun mboten lilani yen kula pacak baris medal mriki tlatah ngamarta. Ah ya bener, nggih, ya bener. Bener Gatotkaca timbang kowe. Kula antem mboten temomong, Gatotkaca niku awake watose mboten jamak. Kula betok godho kula antem godho kaya ngantem karet truk. Godho saut antemke bathuk plek diboglangsor diil jangkut diil guang wer kelotan. Mbuluku kena. Wis kono ngalih kono. Nek kowe ora menang karo Gatotkaca. Rupane kok kulik ngono menang karo Gatotkaca. Cah menangan iki ketok. Durmagati nang omah menangan ae. Ketok korme medeni iki suaran cilik. Ya gak dhuwur brengos. Nek takon, "Nanti Lek." Nah. Ora sida berwibawa kok ya. Iki suarane ming cilik. Bidara Dursasana. Ana cah ngebrik apa ya? Kok nganggo halo barang. Untung ra tak wangsi muni halo juga ngono aku. Metu Dursasana halo babu. Kocok ngamuk bocah karo mundur.
Nalendra kang mambet maruhana aneng nggih ingin kinarus nambeting carita tunggal kandhane siji caritane aduh gawe prak-prak gawe aduh nuraka yadeking negari Ndorowati ya kraton Ndoroko sinibat kraton Diwaraka Kawestri iya kraton Jenggalapura Dengune caritane Kang Amurba lan Amurwani babar negari ing Dwarawati Nurakaya Sanghyang Bathara Wisnu. Wit sangka Sanghyang Bathara Wisnu nganti tungkeng jaman samangke wis ana 9 turunan. Dengune caritane wujud wana kang aran wana Dwaraka kababar dadi negari sinebat kraton Diwaraka Kawestri. Ya kraton Dwarawati. Klebing upata, klebing lala dirasa. Nalindra ing Dwarawati kudu panjamaning Sanghyang Bathara Wisnu lepat ing panjangka yen ta didhe panukswaning Sanghyang Bathara Sultan Kyat angel gawe dampar ing kraton Dwarawati. Kondhang lamun ta negari Dwarawati negara kang jembar jajani. Dhuwur kuncaraning luhur kawibawani.
kathah praratu kang sami anggone raras jer kondange Nalendra ing Dwarawati kagungan salira Kresna ing pinangkata jalining jagat darbe pusaka 3 tri prakara arane senjata cakra sekara wijaya kusuma kaca paisan ing kono jumbuh marang budi daya lan rasa wardine yekti namunta tumraping daya wong agung kagungan kadigan kang linangkung wardine budi yekti namunta wong agung areman angolah budi sugih kasmerpan batin wardining rasa wong agung lamunta Nalendra kang bisa kagungan pangrasa sadèrèngé den lampahi tegese ing kono wicaksana tur waskita ing tingal presa bab inging dereng den lampahi lantaran sangka pusaka kaca paisan lenggah dampar wong agung menang den ucapan Aji Prabu Sri Bathara Kresna ya Prabali Murti Sasra Sumpramat Manabodhanardana ya Raden Narayana lenggah siniwaka inging mungging pangkranira ingkang sinuwun inging putra Satya Parang Garuda Raden Samba inging nglarapaken marang Piswanira pamadyaning Pandhu Raden Janaka ya Raden Arjuna sumrambah Raden Setyaki Tun Erkian Patih Udawa ingin kepareng atur lan pranata marang sangganing para wadyabala sira tanana kang samya sabawa ora ning waringin datan mubah marta datan lumampah pisaning para wadyabala wong agung kuninga lamunta para putra sentana wis kepareng ayun kang wis ngabyantar caket saya rumaket sigra tinimbalan mungging ngarsa alon arwi sabdaniro Kirim-kirim kembang popong kembang popong sari mulat
trate pangrara yungan long malengkung klung malengkung urmambat kang sarwi pepuletan ler kembang karang sungsang dir kembang karang sungsang ngono timbalan ngadhawuh Kanjeng Rama jeneng para ngarapake marang pepundhen Dimas Janaka kepareng kula nimbali dhumateng pepundhen kula Paman Janaka Rama Prabu iya Setyaki muni dawuh timbalan dalem Koko Prabu prayogake jeneng para ngadhep ana ngarsane ingsun kula istaken dawuh Udawa jumadung dawuh Kanjeng Diwaji sakwise jeneng para prayoga piswanira ana ngarsane ingsun kabeh para nayaka praja kang adoh cerakna cerak wraketna aja nganti padha dunidungkap ngene padha midhanget marang jarwaning ingsun Kakang kula nistaken dawuh sinuwun Arjuna kula nuwun wonten timbalan ngadhawuh Koko Prabu jeneng para ngadhep ana ngarsanipun Kakang kanthi raharja kula nuwun saking pangestunipun Koko Prabu kados widagda pisuwan kula mboten langkung kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti Koko Prabu iya tak tampa yang pangastutunipun Kakang Tampanana kula pundi wonten mestaka Koko Prabu Dimas Arjuna mengkono paman sungkem kula kunjuk paman anak lanang sombo tak tampa sungkem marang pun paman gawe gedhening atiku pangastuti Tampanana kula pundi wonten mestaka paman Arjuna ingin rai ngaturaken sungkem pangabekti Kang Mas Janaka tak tampa Dimas Setyaki pudya pangasta Tampanana Dimas Setyaki kula pundi wonten mestaka Kang Mas sembah sungkem kula kunjuk Raden ingkang abdi Udawa Kakang Udawa tak tampa kanthi bungah gawe gedhening atiku jeneng para sungkem marang aku sawise Janaka ngadhep ana ngarsanipun Kakang mestine gawe kaget jer kadingaren jeneng pun ngadhep marang pun Kakang semengko pengawak bojro Andamar Sasi Yayi Koko Prabu wale-wale menapa kerentek ing mboten saged pinambengan niat ing mboten saged dipun pepalangi mitra saking pawarta ing sampun kula tampi bilih wonten ing negari sungging wana wonten setunggaling wanodya inging suwestu ing warni inging mongko kondhangipun menika Putri Wahyu upamita kula saged mboyong badhe adamel tata tentrem ing negari nyuwun palilah Koko Prabu nyuwun iguh pamrayogi jer sayembaranipun sinten inging kiyat njunjung dhateng wanudya menika badhe dipun ladosi sak lami-laminipun Koko Prabu Setyaki wis nate mireng kondange kraton Sungging Wana dereng Udawa blas dereng lah kok Dimas Janaka bisa ngendikake lamun tok ana wanudya kang sulistya ing warna mangka linuwih jer ing kono kondange putrining Wahyu nembe menika Koko Prabu kang rayi midhanget Dimas lun maring adhawuh Koko Prabu
Mongko pun Kakang midhanget pawarta lamun to putramu Angka Wijaya nyandhang yodi. Panandhange nganti gawe sungkawane garwamu Yayi Warasubadra. Lah kok malah arep tinggal Palakrama meneh ki niatmu kepiye? Ih, mangke ingkang ngusadani temtunipun wonten. Namung kula kepengin badhe damel tata tentreming para kawula Koko Prabu. Pramila saking menika Koko Prabu kula suwun anglilana ingkang rayi boyong putri ing sungging wana kasebat Koko Prabu. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ngasepi ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana talen saking liyep-layap luyu pingaluyup pindha pesating supena sumu suping rasa jati Dimas kula Koko Prabu kuwi sak pirmamu sepisan pun Kakang malas marang Angka Wijaya kaping pindhone wis ora kurang-kurang nggonmu gawe laran ning atine adikku pun Bratajaya ya Warasubadra wis tok wayuh ping pira Warasubadra inggih ya Dimas menggali setitik yen pancen kagungan krentek yen pancen kagungan kersa bakal palakrama mbok ya liya dina sausé putramu Angka Wijaya waluya jati waluya ginanipun menapa Koko Prabu dados pengayoming Pandhawa temtunipun Koko Prabu saged ngusadani kengpurunan Angka Wijaya krentek kula mun saged pinambengan niat kula mun saged dipun pepalangi Koko Prabu Udawa yen saka penemumu kuwi panjenengan uger sampun kecintung wanudya menika saged dipun pambengi peteng ketok padang saya semringah kathah ingin ngalami ngaten niku mboten nemuaken Yayi Janaka kula piyambak mau ngaten sepuh-sepuh kula piyambak nggih ngaten anggeruh kecintung karo wanita pun Surakna dikatani kudu mboten ngenyang ini raos menika rumaos mboten kecintung ya wani 20 ngenyange nganti kaya apa paman mboten nenget bayi ora sang ngandani aku Kang Mas kula triwelas dhateng Kakang Warasubadra Mbak Yumu ora tak kapak-kapak ora tak pisah mung tak tinggal palakrama ini bisa mboyong katon tentrem kahanan ing negara Ngamarta Mbak Yumu itu tetep dadi bojoku yen pancen Dimas Surakna tak pambengi lan Dimas Surakna tak pepalang ya wis monggo ning pun Kakang yen supaya mbiyantu mengko dhisik aku gelem mbiyantu marang Dimas yen mengko abdi bisa enget kula duk sina kula suwun nyuwun pamit pangestunipun kewolenging kula suwun ngati-ati Dimas
Kresna maranggar cita anggar cita Beca mawancana Bima kang mawa pakon Kyamuja kastanira dewe kramanira sagunung lir bisa mangsa bumi Jaki lho kok banjur ngadhep marang pun Kakang menapa Kang Rai supados tega dhateng lampahipun Kang Mas Janaka ya wis tututana yen ana kesandunging rata kejentu sing awang-awang tumrap marang Dimas Janaka jeneng para kang kudu mbelani nyuwun pamit sing paling ati-ati samba wonten dawuh ingsun bakal tedhak ing kraton Indraprastha ngusadani kadang Angka Wijaya kula sumanggaken Kanjeng Rama kundur dalem aja tok arep-arep yen ngamarta durung manggih tata tentrem ingsun durung bakal kepareng kundur ngestaken dawuh pangis dalem kula suwun mugi njalaran katentreman negari Dwarawati mengkono. Udawa. Walah turu. Ngono patih kok ngantukan. Gugano kowe. Lun. Pun rampung no. Wis nggih mangke nyuwun sing tata-tata mawon. Njaluk sing tata-tata kepiye? Kaparingan dawuh menapa? Derekno lakune Adi Kustiaki najan mung sak tekan sak njabaning merangkah wis taken dawuh sira. Yeka caritanira Yeka caritanira sang Pandhu Siwi Kiwara samesu prata aning ngarga kelardi jawata mangayu bagya
Setyaki nututipun Kakang. Inggih Kang Mas. Melu rasa ngrusuhi nek melu. Nggih. Udawa ya arep nderek. Mboten kula namung sak dumugi sak njapining werangkah. Manging tetep nderekaken Yayi Janaka, Yayi Setyaki. Kowe kena melu ra ngrusuhi. Pun Kakang arep sibuk. Nggih. Ora kesempil temenan. Kula dherekaken kula namung jagi kawidadanipun Kang Mas Janaka. Ampun ngantos wonten menapa wonten ing mergi. Duga prayoga marang pun Kakang engko tekan kono Dimas mung cukup kendel sing temandang pun Kakang kula dherekaken Kang Mas.